Rafa, mana Rafa? Di Rafa lagi. Di Rafa lagi. Mak jedor, mak jedor, mak jedor dor. Ban pecah maneh. Ise esok rezekine tambang lumpuh, oe tambang lumpuh, oe tambang lumpuh, oe tambang lumpuh, oe tambang lumpuh. Buat Muhammad Rafa Aska Putra, sehat Nang, semangat. Ayo Mak, goyangkan badanmu, bikin dangdut beranak sia, ayo. Woi. Uripe sadalan-dalan golek duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Hey! Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan waya rame duit kantongan Mak lagi apes wetengku dadi keroncongan. Dirapagi enang ono ban pecah esok wis begini hari kita kol majedor ban pecah maneh isih esok rezekine tambang lumpuh oe tambang lumpuh oe tambang lumpuh oe tambang lumpuh oe tambang lumpuh. Ini kan melu seneng wong tua-tua ya ta. Aku iki tukang tambal ban uripe sadalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan waya rame duit kantongan lagi apes wetengku dadi keroncongan. Aye.
ana rejeki teko majedor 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 korban pecah maneh isih esuk rejekine tambah lupuk oi tambah lupuk oi tambah lupuk oi tambah lupuk oi tambah lupuk. Ayo gol mainkan gol to gol. Ayo ayo mak asam uratku benirang rematik ucul aku iki tukang tambal ban uripe sandalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban rejekine untung-untungan wayah rame duit kantongan wayah apes wetengku jadi keroncongan kayaknya Pak Slamet ya dia Slamet ya ban pecah esuk iki rejeki teko majedor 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 korban pecah maneh isih esuk rejekine tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lupuk. Iki Rafa wis nang pokoke ndang pelayon ndang bal-balan meneh ya.